Semene wis ngerti tata krama, ngerti karo etika. Pak Dalang ora ngerti yen arep ngejak salaman parandene dinteni. Luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu Nduk Cahayu. Nggih. Sugeng dalu Presiden sing cantik-cantik. Nggih. Aja keri. Sugeng dalu Pak Ismani sing nanggap kuwi. Sugeng dalu Pak Ismani. Nggih. Sugeng dalu sedaya para penonton ngono. Sugeng dalu sedaya para penonton. Sedaya para penonton. Nduk, penonton dudu penanton, nggih. Dibaleni. Sugeng dalu para penonton linyauri mendinggo kompak. Ayo. Ya, Nduk. Sugeng dalu para penonton. Penonton. Ayo baleni sing seru, ayo sing tegas, ayo. Yo. Sugeng dalu para Ayo bocah. Daleme ngendi daleme sampean? Men pirsa piyayi kene? Selang Plosolor. Plosolor. Mimik sik. Ayo. Deh. Mimik, Nduk, rapopo. Suarane mboten serak. Mboten. Poso to niki jenengan? Poso? Mboten. Oh, nggih. Nama lengkap sinten, Cahayu? Sofiana Putri Soraya. Sapa? Sofiana Putri Soraya. Oh, kae to sing penjual online kae to. Boten. Lha jare Sofi COD ora. Senes. Nggih. Sofia sinten? Sofiana Putri Soraya. Kelas pinten Cahayu? Kelas kalih MI. MI. Apakah kepanjangan dari MI? Boten ngertos. Wah, boten ngertos. Iya, boten napa-napa. Sementing lak sekolah ya, Nduk ya. Nggih, luar biasa. Ngaturke selamat kagem mempelai berdua. Saged mboten? Nggih. Lek mboten saged kula ajari sampean nirokne nggih. Nggih. Katur dumateng temanten kekalih. Ndang rono madhep rono. Nggih. Nggih, katur temanten kekalih. Ayo. Sora. Mboten ya wis. Ya wis aja dipaksa. Nembang nggih, Nduk nggih? Nggih. Badhe nembang napa? Kula badhe bawa pangkorinasa. Langgame kadang tresna. Oh, ngono. Oh iya. Apa ini bahasa apik coba. Men piyayi kene do pirsa lek jenengan mempunyai suara yang handal dan hebat ngono kuwi. Coba pangkorinasa. Nggih. Dan kelas loro kaya ngono tepuk tangan luar biasa lho. Nggih. Niki teng YouTube penontonnya pun jutaan, Pak. Wingi tumut kula teng Ngawi niku sing nyuwawer niku enten lek entuk 2,5 juta bocah niki nggih. Kira-kira ning kene entuk pira ki engko bakal ya nggih. Nggih. Ya Nduk, bacaan Nduk. Terus deh.
yuk. Mohon sliramu tanalya dak tresnani lahir Luar biasa, para lenggan nyuwun tepuk tangan untuk Sophie elok temenanan suarane jos. Nggih nggih nggih. Mbah nuwun. Nggih, mbah nuwun. Besok kanggo sangu sekolah ya. Sembah nuwun Bapak katresnanipun. Lagi bawa wis masuk pira kuwi, Nduk? Pinten? Iso hitungan kalih dhuwit mboten? Pinten? 100. 100, nggih. Sampe lek nganti jam 7 isuk entuk 2 juta bakal engko. Ayo ora. Coba pamerno saiki langgame apa mau? Kadung Kadung tresna. Tresna. Coba kaya apa? Kelas loro MI kaya ngono bergase. Ya. Ya, Nduk. Lamat wus katon tejane yen wong Suarane buanter karo laras ya pleng, karo tempo karo irama ya wis ngerti, Nduk, Nduk. Gap ibumu sinden to ibumu? Boten. Lho, Tantene. oh tante Nggih. sinden. Nggih. Oh, nggih. Lah ibuke napa? Guru? Boten. Lah, napa? Petani jagung. Oh, petani jagung. Nggih, nggih. Bapake mendhi sing pengrawit utawi dalang? Boten. Lah, guru? Boten. Lah napa? Tukang Napa? Tukang napa? nggih padha kalih ibu disambi mlitur. Oh, tani disambi apa? Mlitur. Oh, mlitur. Mlitur sampean? Boten. Oh, lah mlitur napa? Lemari kayu napa-napa saged. Oh, ngoten nggih. Griya pun dimlitur napa dereng? Griya kula Nggih. dereng malah dipangan rayap omah kula niku nggih. Hubungi kula mawon. Iya. Siap, siap, siap ya, Nduk. Ya weh, kaya iso promosine bapake tukang plitur ngono ya. Niki mbak-mbak niki lak nyinden ngangge wedak to, pon utawi napa ngoten. Sampeyan aja kalah kudu ada gebrakan yen wedakan aja ngangge pon ngangge melamin ngono lho saya Jon.
Nggih, ha iya. Dindakne Nduk coba kaya apik. Nggih. Pacane sarwa asih Elah Sofi luar biasa jan. Mongko lagi kelas loro SD lho, Nduk. Ha iya. Nek beda karo tanggaku kae. Lagi lulus SMP wis nyinden malah meteng, Mak. Oh, kuwi salah pergaulan nek kaya ngono kuwi. Nduk, sebabe apa sampean kok seneng nyinden sebabe apa? Kula pengen nguri-nguri kabudayaan Jawi. Wah, jos tenan iki. Elak. Semono ngerti nguri-uri. Sing nguri-nguri sampeyan, sing urip-urip Pak Ismani. Sampeyan nembang apik kaya apa, Pak Dalang ndalang apik kaya apa, yen ora ditanggap merongos ya. Dadi penting sing nanggap kuwi ya, Nduk ya. Nah, iya. Iki mau pamane sampeyan iki nembang karo egolan ngoten nggih saged. Karo joget ngoten saged nggih. Saged. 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 Ah iya. Kira-kira pamane sing tembang iso dijogeti itu napa jenengan? Kelinci ucul mawon. Oh, kelinci ucul. Nggih. Oh, nggih. Dibawani. Dibawani. Nggih. Ora apa-apa. Nggih. Nggih, matur karo Mas Penggender iki. Ayo ndang piye nek matur. Om, ngono ya ndang. Nggih. Kula nyuwun dipun tintingi ngene. Om kula nyuwun diting-tingi. Ah, iya. Matur nuwun. Ihi ngono ta. Ndang, iso ora? Ora wani dudu sopi. Ayo, matur nuwun.